temenan apa duit pasangan ke? Aku nak tak cukup nyumpangan klise ke. Bulan suruh ini biasa ke duit pasangan ke. Ada cara lagi ya? Kena sing cukup uang bahaya ki, bisa langsung mangan. Kudu men ngerti nek kewan sing juput ki. Lumayan ke, nemu duit aman kok nih, serapan belis. Nah, nong jajan ke karo nyarutang. Aman, ini sih sebut kewan mesti ke. Lumayan, nemu duit. Ayam. Orang payah. Bang, nyong sutra. Bang, Woi, bang, woi. oh ngelik ya nyong. Tinggal layak-layak temen ke. Ono 10.000 pra ke. Akeh. Iya, kuwi anu, ngelik e. Duit Kuwi gue. utang aku 10.000. Tenang. Kayaknya ora sing 15.100. Traktir kowe kabeh ku. Itu apa kowe Wah, Ya, bisa sugih ki. Iya ki asem kok. nembe rezeki ngomplok nyong ke. Kowe nanti kowe dadi ngono. Wes pokoke mangan po. Mambu. Ye. Wah. Ye. Nah, Pamer Oke, teh. Yo, nek cete ora duwe ditakeh. angkringan Jo. Lah, Angkringan. Saiki mau. yo. Iya. Yo, yo. Cepet kowe bisa tra. Banter tah masalah Belum sugih ki. Kopi. Ya, kopi apa? Kopi hitam. Aku kopi ireng bae. Kopi. Iya lah. Lah ya susune susu kanan apa kiri? Kanan kiri. Oke. Siap. Jalan ini ki. Kosong kabeh oke. Ya teh, amplop kowe sate lah ya. Ora. Yo kemana jajanane? Nah, lewat kabeh. Apa? Wis. Oh. Bisa. Dino kayak kabeh. Oh, baik. Aku iki ne papat. Wah, Masuk telu. Aku ke loro ke siji. 45. eh. Palsu ki. Biasane guyu orang guyu. Blon. Palsu ki. Gambar biasa nih guyu orang guyu ki terokno. Hah? Rokok ki. Sana kuat kok. Ayo, Cang. Belum. Tuh. Cang. Belum. Cang. Riki. Tuh. Riki ngkong kok yo.